Namastu Purnama Sidam. Bapak ki arep cecawis kanggo upacara adat. Adat niku napa, Pak? Durung ngerti to? Nggih, Pak, upacara adat niku napa? Ngene, tak kandhani. Jadi gue kene. Laku sing ditindakake kanggo ngunjukke rasa puji syukur ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Lah, upacara adat sing bakal ditindakake ana ing tuk sono kuwi jenenge upacara adat keluaran Sendang Kamulyan. Nah, upacara adat Sendang Kamulyan kuwi ditindakake saben bubar panen rendungan. Oh, ngaten to, Pak? Nek ngaten kula nderek nggih, Pak. Kena melu. Engko ndelok panane upacara adat sing ditindakake ana ing Sendang Kamulyan kuwi. Ngene, bapak kuwi yen rak duwe uni. Duwe ujar nek panene bapak metu. Bapak arep ngidinke Mbah Kertayuda. Aku nang kono tayub barang le. Kowe mesti seneng. Kuwi jenenge nggo nguri-uri kabudayaan. Saiki wis ngerti? Pun, Pak. Arep melu? Melu, Pak. Ya wis, nek arep melu saiki gek cecawis. Kae dolanane digo bali. Wis, ayo. Nggih, Pak. Pak. Padha tumandang ing karya Siloro telu ayo padha maju papat lima enam lali Indonesia itu lalu saka aja belalan kuciwa padha cara padha tumandang ing karya Siloro telu ayo padha maju papat lima enam lali Indonesia itu lalu saka anggenipun resik-resik sampun kaanggep
cekap. Monggo sareng-sareng mendhet toya suci wonten sendang kamulyan Taruban. Uriping toya mandaya sinawung rengganing tata adat tanah sanes uruting tata adat luaran nenggih golong gilik ngesti rengganing rasa pangrasa kang jumbuh lan gambuh dumadining karekat tekad tetunggalan Kyai Kertayuda ingkang tenggo papan sendang kamulyan pinangka enering laku kawula ing Taruban mila saking pakulinan samya angganta nasdar ingkang sampun kalaksanan sendang ing mriku tanah sanes tirta suci ingkang kedah dipun pendhet sarana tata suci lahir ugi suci batin inanten rasa ikhlas pinangka tandha wujud syukur ugi andayani mring sedaya warga murih bisa gangsar anggenipun anggadhahi gegayuhan sejati toya wene kang suci pikunani tumrap ing diri resik ing sendang pamulyan kang sejati toya wene kang suci pikunani tumrap ing diri resik ing sendang kamulyan kang sejati toya wene kang suci pikunani tumrap ing diri resik ing sendang pamulyan kang minangka gegambaraning rasa syukur sedaya warga ing Taruban wilujengan dipunadani ing sak ngajengipun acara luaran sendang kamulyan wilujengan punika ingkang puwerdi
kunjuk raos syukur dumateng Gusti ingkang murbeng jagat. Sekul suci ulam sari minangka sarana wujudipun srana kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun syafaatipun wiwit donya temeking delahan. Ambeng lan golong menika pinangka sarana sedekah dhateng pedanyangan ing sakjroning wangon lan sakjabaning wangon ingkang katon lan boten katon. Dene wontenipun tumpeng robyong wujud nyenyuwun mring Gusti mugi sedaya panyuwunan dipun kabulaken, ugi nyuwun sihing Gusti linangkung nyuwun keslametan, kaberkahan lan linebihna saking Durgama. Ucap puji sesanti miwiti tata adat luaran Sendang Kamulyan inggih arak-arakan hanganti saperangan uga rampe kang dipun tata arupi maneka warna ulu wetu among tani. Wontenipun srana kangge luaran inggih punika saperangan kupat luar lan tumpengan pinangka wujud para warga ngluwari sedaya nadar ingkang sampun kaucap. Dene wujudipun srana wilujengan inggih menika Sekul Suci Ulam Sari tumpeng robyong ambeng lan golong. Srana ingkang kasebat kala wau inggih sinebat srana Radumi lan wonten malih wujudipun Gunung Kuluwetu. Werdinipun Gunung Kuluwetu inggih menika wujudipun rasa syukur warga anggenipun namung tanen pikantuk kesaenan. Upacara adat tradisi luaran badhe kawitan. Rahayu sagung dumadi. Nuwun pangapunten Bapak Kaum Rois. Sedaya warga sami mbeta sarana wilujengan Bapak Kaum Rois supados mimpin donganipun pedal punika sumangga katur. Nggih, matur nuwun. Dumateng para warga Taruban Sono. Unjuk ndedonga kumunten badhe kawitan. Ing pangajap mugi-mugi sedaya panyuwunan panjenengan sedaya lumantar adat luaran Sendang Kamulyan tinampi wonten saipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Hong ilahing tata winanci, hong ilahing hawikna masidam, Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang Maha Luhur, Gusti ingkang Maha Gesang, kawula nedya nenuwun nyuwun kamirahaning rezeki kagem keluarga lan bebrayan agung. Mugi sedya lan pikajengan kang sinedya ingkang upacara adat luaran Sendang Kamulyan Taruban saged dados sarana tumuruning kanugrahan lan katentreman
ngluwari sedaya nadar ujar kaul kang kaucap para mong tani tanem tuwuh saged manggih rahayu sedaya rubeda saking kiblat papat teka wetan bali mengetan teka kidul bali mengidul teka kulon bali mengulon teka lor bali mengalor bali marang sela selane ngasela sampurna lulus raharja anggenipun gula wentah tanem tuwuh subur makmur datan katera omo lan tinebih nagoda rencana sarap sawan lan bilahi dong ilahing kara canaha lawa satada nyaya jadapa ngata bagama rahayu rahayu sagung dumati Bapak adat donga sampun paripurna salajengipun kasuwangaken lampahi adat luaran sedang kamulyan matur nuwun Bapak Kaum Rais donga panjenengan mugi-mugi dipun kabulaken menawi Allah Subhanahu wa taala. Dumugi atur sakajengipun atur sedawarga saking ane-ane saking sahuan atur saklajengipun toya berkah saking sendang kamulyan sedaya warga among tetanen mugi-mugi sageta maharani ayem tentrem wilujeng saklamenipun rahayu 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 puncaking acara warga sami mbeta wilujengan rasulan monggo sami-sami kembul bujana sareng-sareng sumangga sumangga monggo dipun rahapi
upacara adat luaran kuwi. Iya di upacara adat luaran uga merti bumi iki kanggo sarana wujud syukure para warga. Nah, bener mula kudu dilestareke tekan pupute jaman.